Kyono Pateh undang yang berwajah polo Pasur tambur yang suling bepanden talutek miwa bandiro kakondo ma warno warno bindo colotian asri kawulian om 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 maning gembutra ing Banjar Jungut bundur sasana Cemadeng dawuh. Ripun kabare? Sampeyan ngawis sangganing para soto Kurawa wonten ing pagelaran Jawi Negari Ngestina. Gembutra bundur sasana Cemadeng dawuh. Werta werti werta werti. Manseng kunar metu nglatar numpak dukar kula dursasana nungsung kabar. Manseng kuni werti medal Jawi numpak pit mini kula dursasana nungsung pawarti lho. Werta werti man. Kang putra pun dursasana ngaturaken Hermina kata. Hermina kata iki tegese apa? Nun, Hermina kata iki tegese apa? Her menika toya mina ulam kata galak. Sak galak-galake ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula man. Nadong dawuh man ampun klecam-klecem mendel mawon. Pamanadyan putra pun Kartomarma. Kula Cemadeng dawuh, kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa mandalika, sarpa menika ula mandha mandilika upas. Sak mandi-mandi upas sing teksaka tesih mandi atur kula marnadyan kula pun Surtayu Cemadeng dawuh. Kula ngaturaken gandarwa mangsa jalma. Gandarwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Siman kuku-kuku kula ngaturaken Tirta Candhaka. Tirta Candhaka, Tirta Candhaka, Tirta niku banyu caca-caca. Caca Maria Candhaka. Candhaka niku kodhok. Kados paman Arya Sengkuni kaya kodhok. Jengkelmu melacat karo makne cilik kok sembrono. Lah bat. Ya jadi kan putra betul begati si mata rugi kula cuma tu jauh kan. Ada apa? Paman Sekudi mengumpulkan segala para satta Kurawa. Kemana kan putra cuma tu jauh paman Alio, paman Alio pun kendal bangun paman. Dersa sana kula. Kowe ngerti ora pirembukan dina iki mau ngrembug apa? Ora ditebih yen kula sowan. Mila mboten cetha anggen kula nampi pangandikanipun Koko Prabu Ngastina kepareng upaman amba barana ingkang putra ing Banjar Jungut puntur sasana lho. Pirembugan dina iki mau mung kepengin ngerti panjenenganing anak Prabu Baladewa ingkang katuran rawuh nang Praja Ngastina. Merga kowe ngerti to, Nggir? Bratayuda iki wis arep wiwit. Duta pengawaning Pandhawa kaping telu kabeh gagar wigar mula wis katandha Bratayuda bakal dadi mula anak Prabu Ngastina nglumpukke para nalindra-nalindra ingkang padha sarujuk lan kepengin bantu marang anak Prabu Ngastina klebu anak Prabu Baladewa. Nggih. Lah terus pengendalipun Koko Prabu pripun? Pancen anak Prabu Mandura kadang musepo kae pancen wong angel. Ngelang. Agel tetep cucurani. Mula nganti dirembuk ngiwonengen ngalor ngidul ngitan ngulon ora kelkerso panjenengane paring dawuh. Lah iki jebul ana bab ingkang bisa gawe jalaran anak Prabu Mandura iki engko katondo bakal mbela karo sapa? Jalaran opo, Pak? Anak Prabu Ndarawati dina samengko iki tapa nendra. Tapa nendra? Iya. Tapa nendra niku napa? Tapa turu.
Lho, topo kok turun iki pripun? Lho, nyatane pancen kaya ngono. Apa kowe ora ngerti critane biyen ana satriya panglebur gongso kang aran Raden Kumbakarna kuwi pendak dina nglakoni topo turu, mongko le turu ora ming dinan-dinan nanging tekan sasen-sasen. Mulane Prabu Ndarawati dina samengko nglakoni topo turu ning Bali Kambang, mongko pawarta alok ing para kawula kabeh para pinter padha nyebutake Brahmana uga paring pangandikan. Yen to nindraning anak Prabu Ndarawati kuwi bakal katondo lumadining perang Bratayuda lan iso dadi tandha sesuk sapa ingkang bakal unggul jurite. Wah. Kok iso ngoten terus? Sapa sing iso mungu nindraning anak Prabu Ndarawati ya kuwi ingkang bakal menang jroning perang Bratayuda. Eh lagi niki lho kula ngerti. Wong gugah wong turu kok iso menang. Nyatane pancen kabare ngono. Mula anak Prabu Duryudana tu muni utusan marang anak Prabu Baladewa supaya mungu nendrane kadange taruna ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Terus kok Prabu Mandura saga? Saguh wis mangkat ning sing dadi cubriyaning anak Prabu Ngastina teka tindake anak Prabu Baladewa ora dikeparangake ditutke sapa wae. Lah kowe-kowe kabeh didhawuhi supaya laku dedemitan. Ngetutke sinuwun Prabu Mandura ning aja nganti kawistara. Nitik apa pancen anak Prabu Mandura kuwi pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati apa ora? Yen pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati tegese lahir batin gone tresna marang Kurawa. Ning yen ora le teges anak Prabu Mandura kuwi pancen ora seneng karo Kurawa, lahir ngrangkul Kurawa ning batin ngrengkuh marang Pandhawa. Wis ora wajib mbok ajeni, wis ora wajib mbok aosi, ora wajib mbok sembah. Yen perlu tegelana wae anak Prabu Mandura nggir Dursasana. Ora. Nun sewu man watuk tenan kula. Iya iya. Ngerti aku. Nggih. Alon-alon rasa kesusu-susu, keselak kopi. Iya. Ngopo kowe kok guyu nggih? Mergi niki nuwun sewu kewajiban sing angel ditandangi. Kok angel ditandangi? Lah mangke nek sinuwun Prabu Mandura Kanjeng Koko Prabu niku tekan Bali Kambang mboten mungu nindraning Koko Prabu Ndarawati. Lah Kurawa mandhawi ngeroyok Koko Prabu Mandura. Kula tak takon Kurawa sementen iki sing wantun kan Koko Prabu Mandura sinten? Jawab kula tak nyuwun pirsa. Mboten wonten nika niku jago-jagone wong perang digdaya sekti kalintang pilih tanding boboting yudha. Kok Prabu Mandura niku dados gurune Werkudara dadi gurune wong perang. Kok ajeng dikeroyok Kurawa. Kurawa niku bojo mung 100 sak anak putune kon ngeroyok Baladewa mboten ajeng menang. Ngangge mikil, Om. Nek dawuh niku nggih dawuh. Niki ampun kanggo pikilan ampun niki ijo dawuh. Kae kloyok, kae kloyok. Tul Koko Prabu Baladewa niku kagungan pucaka lulu cacahe. Kiai Alugula, kiai kali Kiai Nenggala. Niku tawake gunung jugluk segala asat. Kulawa niku lasah kanthi dicelolok kanggo Nenggala, diatungi Nenggala we kejek-kejek. Kok aja kloyok Koko Prabu Mandula niku nalar sampeyan pelipun, sampeyan saya tua, saya tua, saya goblok. Ora tau mikil. Mbah Wato dawuh, Wato dawuh niki pun ajeng pelak Bratayuda lho, Mas. Sik nodo pintel sithik. Pate kok petuk. Pate apa kuwi? Nggih, Man, kedadipun penggalih. Nggih, Man, kedadipun penggalih. Sinten ing badhe wantun kan Koko Prabu Mandura? Man. Man. Iki yang gre usul ming marahi mumet sirah. Ning gandeng kowe iki Kurawa ya tak keparangake usul piye? Cara kula. Heeh. Niku Koko Prabu Mama Mandura. Mandura. Nene niku mengke nek pancen ora gugah. Koko Prabu Ndarawati le tet. Topo Nendra. Niku nek pancen Kurawa mboten wonten sing wani nrajang kridaning Koko Prabu Mandura
mang pasrake citarum anu citraksi mah. Kowe wani po. Kukulo niku wis dadi prajurit. Prajurit niku wis disumpah aja wedi kakak karo sapa-sapa tur kudu ngestokke dawuhing ratu. Nenek-nenek dawuhing ratu niku wis paparing dawuh kudu iso mbanda Kaka Prabu Mamandura nek pancen Kaka Prabu mboten nggugani ndranipun Kaka Prabu Ndrawati nek pancen kakang Mas Dursasana kakang Mas Kartamarma Durdurma Gati lan kabeh para sata krama ora ana sing wani nyekel Kaka Prabu Mandura apike kula duwe ide. Kowe duwe ide apa? Kaka Prabu Mandura kan nyekel polisi. Aku ki le dicangkok jantungku ki merga kowe lho, Ji. Rumangsaku anggere kowe kuwi usul aku ki deg-degan. Ning ora kok marem atine, ning merga terus getun kuwi terus saya suwe saya gembrobos saya gembrobyes. Niniku sing dadi usul kula, lepat atur kula di. Sapa ta nika, Man? Ambu. Didi Agung Pangaksami. Cecak. Cekap. Cecekap semanten a. Ayo. Atur kula nek wonten lepat nyuwun papa. Panu kadhas kurap gatak jam. Ning niki enten bab sing apik lho, Pak. Bab sing apik apa? Sampeyan niku dianggep wong sing paling jahat, nggih lho. Sengkune niku tukang icuk-icuk, tukang lecipi carang bapak. Ning perlu digatekke nek sengkune niku wong sing sabar sak donya niku ming sengkune. Kak Isa. Loh, sampeyan niku ngopeni Kurawa 100 petuk 99. Kowe tersih sabar kok. Isih iso urip kaya ngoten niku nek kaya sampeyan. Kudune sampeyan ngesuhi Kurawa niku pun mati wingi-wingi. Dur, nun. Wis kuwi wae kang dadi dawuhku mangkato. Nggih, nestaken dawuh. Laku dedemitan, ngerti laku dedemitan. Laku dedemitan niku pripun? Ora usah pamer pacak baris, ora usah pamer sing werna-werna, ning laku nyamudana. Yen perlu namur kawula, etok-etok dadi siaru para kawula, lakumu aja nganti kawistara kuwi jenenge laku dedemitan. Aja nganti ketara. Oh, nggih. Ora donggleleng, Cak. Do nyamur para kawula laku dedemitan sing baku ngawas-awasi Kaka Prabu Mandura. Syukur bagi yen to kuwi iso dhisik tekan bali kambang. Yen iso dhisik tekan bali kambang mungu nendraning anak Prabu Ndrawati, sapa sing iso mungu nendraning anak Prabu Ndrawati bakal nampa ganjaran ing sak murwati. Nggih, ngestoke dawuh. Nek ngoten lho nyuwun pamit sak kadang kadian bindal dinten menika aja kaya bocah cilik dosa. Nggih.
Baladewa Narpati Dwinaris Dwinareswara Kresna Kalangkung tresnaniro marang Dyah Banun Ong tresnaniro marang Dyah Banun Cinawi Oh, jagat diobati ya jagat pangestu ngurui lah dalah ora kanthi kanyono-nyono jebul sowanku marang Raja Ngastina malah nampa kewajiban ing ngabut nganti ditanting dening Kyai Prabu Ngastina besok Bratayuda Baladewa melu ngendi mongko durung ana antepeng pikirku nggonku bakal mbelani Kurawa lan Pandhawa isih ana pangarep-arep ana sawijining kedadean ingkang bisa dadi jalaran Bratayuda wurung mergo yen to nganti kedadean Bratayuda kuwi bakal dadi Baladewa bakal nyumurupi muncrating maros saka kadang-kadangku dhewe. Yai Prabu Ndarawati. Yai Kresna, aja kaget aku ingkang sowan ning Bali Kambang. Yai Wungu saka Nendra pun Kakang Mandra ingkang sowan ning Bali Kambang. Yai Prabu Ndarawati. Tunggu capo datan winosin ada lumampah neno kamu usung mapan wondering sak jawining Bali Kambang nengke Senopati Ndarawati satun garbur jiratin Setyaki miwah pepatih Ndarawati patih Udawa datan kantun satreng tambak mas nengke Raden Setyaka ingkeng katinga sak pejagung anenggo kapaning kengromo noteng duk Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Oh
lumut ambrak kanggem hawi to deden ceng den cengan nyun mampunten maman. Mari paksa ingkang putra tambak mas pun Setyaka badhe nyuwun dawuh. Iya, angger badhe paring dawuh menapa? Gumunanggen kula anenggo dhateng nindranipun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Mongko nyatanipun tiyang nglampahi tapa menika mboten winates ing wanci. Mboten saged ditemtem tokaken pinten dinten pinten candra agengipun pinten warsa. Lajeng badhe pinten dinten tuwin pinten candra. Rama Prabu Indrawati anggenipun lampah tapa nindra wonten Bali Makambang. Nggih, nuwun pamunten. Menapa ingkang katindaken dening Kang Rama? Mereka wonten gandeng cenengipun dalam kawontenan ing jagat awit kula pitados. Ingkang pamaning garpa ruci menika anggenipun dherekaken ingkang Rama menika mboten namung setunggal kalih warsa nanging sampun mataun-taun. Iwit kula tasih muda sampun dherekaken ingkang Rama nalika dereng madeg nalindra wonten negari Indrawati. Kula sampun dherekaken ingkang Rama. Mila dhateng pambeganipun ingkang Rama menika kula apal lan kula saged mangertosi menapa ing dados pikajenganipun ingkang Rama anggenipun lampah tapa nindra wonten ing Bali Makambang. Lah menawi ngaten malah kula nyuwun mriksa. Nyuwun mriksa bab menapa? Menawi paman ngendikaken bilih wonten gandeng cenengipun kaliyan jagat menika lajeng wonten gandeng cenengipun menapa kan kawontenanipun jagat? Menawi kula matur dhateng sanesipun Anggir Setyaka. Menika mangke kula badhe miradati dhateng kodrating jagat. Kula ajrih nami welaking jawata namung sak mangke kula aturi pitados kaliyan menapa dados aturipun ingkang pamaning garpa ruci. Bilih anggenipun ing Rama lampah tapa menika sampun ngantos jenengiku Anggir Setyaka mendo ing penggalih saha kendho manahipun Anggir Setyaka anggenipun nenggo ingkang Rama. Kula suwun nadyan taunana windanana tetep jenengiku Anggir Setyaka kedah setya bekti anenggo dhateng tapanipun ing Rama. Inggih. Kula ingkang dados seksinipun mboten namung Yai Mastiyaki ingkang pamaning garba ruci nadyan kawa ing Widara Kandhang. Menika ugi sampun mataun-taun anggenipun dherekaken ingkang Rama. Mila sampun ngantos jenengiku Anggir Setyaka menika kekathahan anggenipun nyuwun mriksa mangke pindah mboten prayogi kedadosanipun ingkang setya bekti dhateng tiyang sepuh. Menapa ing dados kegayuhanipun tiyang sepuh panjenenganipun Anggir Setyaka menika namung tansah ndherek dhateng pengetinganipun ingkang Rama Indrawati inggih menika Sinten Prabu Sri Bathara Kresna nggih Anggir Setyaka. Ing rekat lambaing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ramkang tumingal dendeng saengga praja pusekan kang pratangga. Oh, paman wonten dawuh. Ingkang sekawit ketingal sepo sepi sepen lah kok njawi radi geger menika wonten menapa? Lenggah sekeca kula tuwenane nggih. Kebarangkul mungguing ayudo kebapak bawatnya bentar oh
kepapang nyomong gue ngaloko, mung gue ngaloko. Oh, wah, tak kira yen ora ana sing nunggu jebul ditunggu karo Setyaki. Dasar kula nyoto iki ora pangling Surtayu. Yo. Barisan Kurawa nyaketi bali kambang papan. Anggone Kawu Prabu Ndarawati bak nglakoni tapa nendra ana ing bali kambang. Wigatine apa? Setyaki ana barat. Umbyake akeh padha nyebutake sarta padha rasanan. Sapa ingkang bisa mungu nendraning Kakang Prabu Ndarawati kono bakal katondo perang bakal menang jroning Bratayuda. Mula Kurawa neter ketrimaning urip yen pancen Kurawa bisa amungu nendraning Kakang Prabu Ndarawati cetha yen to Pandhawa bakal tumpes kelor tanpa sisa. Wondene Kurawa bakal menang. Aku nampa pitungkasing Kakang Prabu Ndarawati lan Setyaki diweling. Aja kok jamak lumraing titah sewantah. Dikeparengake nyedhak kelawan tapaning Kakang Prabu Ndarawati nadyan kutu utawa walang atoga ora kena nyaket kelawan kasutapaning Kakang Prabu Ndarawati. Mula aja nganti kowe netangi kamurkaning Setyaki, hayo baliyo. Ora gelem baliyo aja takon dosa, Setyaki bakal mbalekke karo kowe. Lho. Ora pisan ora pindho, ora kena dijak rembugan sing apik-apik. Mesthi ngajab panca bakah. Mergo Kurawa ingkang watak angkara budi candhala. Mestine bakal gawe kapitunaning Kakang Prabu Ndarawati. Aja waton bisa ngucap kekeparat. Ndok wene dalan ora. Yen tak wene dalan slamet uripmu tekan momong anak putu. Yen ora tak wene dalan mati dina iki digateng sirahe dening para Sata Kurawa, para jajaran Setyaki mati dening aku bangga utayoni. Jebol dadamu warang wah aja itu
Bupati. Ya dajal kepala nyoto. Haru ngopo gugah koko pelaku. Aku nggawa jam bekel. Al tak jajal ke talingan ini koko pelaku Dolowati tak alalem. Nen. Koko pelaku mesti tangi. Mundur. Dikonco mundur-mundur Kurawan delik-delik mundur-mundur. Wah. Man geger man. Geger piye? Kurawa bubar maut bali kambang ditenggo kali Setyaki kali Udawa. Kali Setyaka. Kurawa konangan lakune kalian Setyaki diajar kabeh. Saniki bubar maut mboten kanten-kantenan kula semanggaken. Setyaki ngamuk terang. Man. Bonek perang kira sah aleman perang kok gua cuma tahu ireng barang kira apa barang anu rawru mundur man Setyaki ngamuk cilokotan kuloran nanan kalau Setyaki aku yang gugah koko pelabu Dolowati aku segawa jam wekel al tak pacang neng kupingi koko pelabu Dolowati al tak nei alalem alalem ya boh. Niku lho sing muni ning niku cung gugah wong tulu. Terus deleng lambung lek kula omong Setyaki jotos lek kula bles. Candak lambut kula diantem bles. Gajur lek kula duwit diantem meledhur kontal man. Mundul. Demi amannya mundul. Aku tak takon karo kowe. Kowe sing ngerti kelakuane Kurawa to? Nggih. Kowe ngerti ora? Mau tak weling ngopo? Laku dedemitan. Laku dedemitan ki aja nganti kawestara. Ning watake Kurawa ki pancen sombong, aleman, gampang dialem karo wong. Mula terus gleleng-gleleng sing ngakondisiki ning Bali Kambang sapa? Kak, aku ming dawuh kon ngetutke anak Prabu Mandura. Lah nggih niku. Lah ya kuwi mergane apa? Niku calahe Kurawa. Kurawa cul tayu, Man. Cul tayu ngalep dhewe gleling-gleling nyedhaki napa pintu gerbang Bali Kambang Setyaki mak jedul telatap cul tayu polo padahal cul tayu nggo tumbak di sendal kali Setyaki nggawa godol kepluk nggo jilat dies wah kula seneng banget lho kowe kok seneng Sur Tayu iki kakang wudu kakang kula ning cengit kok kula kula seneng kok dadi kepluk Setyaki geletak kalto malmo maju ajal Setyaki nomor telu tunggulah metung tunggulah metung jenggulmu melocot ayo dulmo gati alah Kurawa li arep menangi karo sapa karo Setyaki kalah karo anak-anak Pandhawa kalah karo Petruk we kalah njur sing dialap apane coba nek nyandange kaya do api-api saya nek muni suguhane enak wah rebut ducung ora karu-karuan ning nek kon temandang blas ora ana la wong lagi cengkling muni kok wis salah pindho jaman muni piye jaman jaman muni apa jaman nek pancet jaman ora seneng kalih Kurawa kena apa jaman kan biyen momong kalau Joto Kurawa tekan saiki kok betah mikir man lombongan dhewe dielek-elek nek kono diapik-apik sampean niku nun sewu mangan blonjo-blonjone sinuwun Koko Prabu anu Duryudana padha karo sampean niku kudu tresno karo Kurawa ana jajan sampean niku ming dawa-dawa coba kula tak nonton cengkune niku nek gelut kaya ngopo kula tak delok nek ming dadi wong ngakon wae teng trecek man namun dadi wong kono kae dipateni kono kae diajal kono kae pelang ngono wae iso mung paitan cangkeme wong niku iso wae nglakoni sing nglakoni niku banyak-banyak lolo diampet e dunekke
cak penake dhewe. Nggih, Mbah. Heeh. Wong kok senengane mung ngomong tok nggih, Mbah. Heeh. Karang wong nglakon iki angel e. Niku dilungokke. Ora mung ngokana-kono-kono kok mbok sampean tak tonton saniki kula dadi sampean tenguk teng mriki sampean maju kaya ngapa? Saya jane nglakoni. Dewate? Pripun? Nek kula pikir-pikir kok bener omongane Durma Kadi. Kok bener pripun? Kula dhewe ya gumun. Kula niku sawong karo sampean wis pirang-pirang taun, Cobi. Pirang puluh tahun, kula kok durung tau ngerti sampean niku gelet karo mungsuhe wong Astina. Kula kok durung tau ngerti sampean niku ngetokke kasantosan guna kaprawiran. Lho nek cara kula isin dolekke Durma Kadi niku cara kula kaya ngoten iku isin. Nek upama kula dadi sampean, kula ajar, kula ulang-ulang setyaki. Mang tonton, nek kula dikira ora wani perang mang presani. Paman kula sejenar. Haah. Mrene arep ngopo? Lha kok ora basa, mungsuh kok basa. Arjotosan kok basa iku ora dadi. Iya iya. Ning aku tekan kene ora arep jatosan kok sen. Lha arep ngopo? Aku yang njaluk tulung. Njaluk tulung ngopo? Aku iki mau dunak-unake karo Durna karo Durma Gati. Monggo aku iki patih. Pate iki wong nomor loro nang Ngestina kok mung dicangkem-cangkemke. Digoblok-goblokke. Dianggep aku ki mung ngudu swara ora wani tumandang karya apa ora lara atiku. Terus mbah aku njaluk tulung lara atiku ki walesen. Walesna. Carane piye? Aku tulung bopongen uncalna ning aku njaluk tulung pasna sirahe Durna. Tak gejlike. Rumangsa aku gak kaya pendito kok malah ngububi karo anak-anake. Orang bilani karo aku kok malah ngububi karo anak-anake. Ngono. Kowe sengit to karo Durna? Iya. Kowe benci to karo Durna? Iya. Ah, iki uga ana srana nggonku bakal gawe mareming atimu. Ning kudu tok paske. Asna sirahe Durna tak jlokane sak kayange ben. Rumangsa aku kok karo aku kok kaya satru mungging cangklakan kaya ora iso rukun. Yen ngono mapano. Tak uncalke, tak penerke Begawan Durna. Matur nuwun ya, Nger. Iya, Paman Sengkuni. Apa rumah sama aku ora iso bales karo larate. Arep apa pendhita kae nek suarane elek. Hukum karma iki lumaku. Aduh. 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 Cek mate. Nggih. Pun perang. Pun. Ana sinten? Ketemu karo Senjaki. Senjaki kula tantang dheweke tanpa wangsulan ngantem kula dies. Dheweke ajeng ngantem tak saut tangane kula antem tangan kiwa diek kena nggon dada. Senjaki ngletak. Mboten. Candak sirah kula diantem mlejil kula ngletak candak duncalke. Nuwun sewu, kula wis mbatin tiba ning Padhasuri kok tiba kok mak kleduk penak. Muji syukur. Ngersane Gusti. Dene sampean dawah wonten cengel kula. Napa nggih? Nggih, nggih, estu. Nek mboten napa-napa gandeng sampean niku kanca kula nek tiba nang padha suri sampean mesti remuk. Nggih. Padha kula karo kula nyametke kali sampean. Nggih, nggih. Nek kula lara ati karo Setyaki. Mergane perang karo Sengkuni kok njoto Sengkuni tibane iso pas kula.
Niki padha karo Sencaki dem-deman iki lho. Mang semiki dewane. Kula ajare Sencaki rekane ngene iki. Kok kaya ra penak to ati. Aku iki ngerti Pak Karti ning begawan dene ya. Sajake tipuku ketahuan. Yes, anggring kok kon ngoncake Setyaki tiba ning sirahku kapak gegere dies yes, mbuh tadi. Oh, Setyaki, Salim. Iya. Aku ngerti nek kowe iki sengit karo aku, Setyaki. Iya. Mendak-mendak nanti papan, kowe mesti ngajar karo aku, kowe mesti miloro karo aku. Aku ngerti nek kowe iki mesti dem-deman karo aku. Iya. Ning bengi iki aku njaluk kita perdamaian, Setyaki. Karmu piye? Kowe karo aku rasane duwe rasa dem-deman, kowe karo aku damai. Rukun. Yen pancen karepmu ngono aku mengkari manut. Nah, nek pancen wis manut, aku tak takon karo kowe. Sengkuni mau rene perang karo kowe? Ora. Nah, tenan ora. Oh, pancen tapir kae kok. Tapir. Tapir ki apa? Tapir ki kewan kaya gajah ning telaline cilik. Ping mak entek-entek ngono. Iya. Nah, ngono tenan ora perang karo kowe? Ora. Yakin? Yakin. Ora ngapusi aku lho? Ora. Sengkuni malah ngomong karo aku. Amang piye? Amang piye? Raden Setyaki tulung, aku njaluk tulung karo kowe walesno loro atiku. Lho, dhewe loro ati karo sapa? Karo Begawan Durna. Lho, karo aku? Iya. Jalane apa? Jalane mergo sampeyan belani Kurawa nyalahke pati Sengkuni, tulung aku njalno penerno sirahe Begawan Durna. Oh, pancen kranjingan tenan. Menungso ra tatanan kanca selawi taun kok kaya ngono pakartine. Dadi pancen iki niate Pati Sengkuni iki pancen njaluk dijunjung terus dikon nibake ning jengaku. Iya. Nah, Setyaki, aku njaluk tulung karo kowe gandeng adik saiki wis rukun. Aku nyuwun tulung karo kowe, aku tulung umbulna. Pas ke kalen. Ora. Pasno sirahe Pati Sengkuni. Wong gawe kudu ngangguk. Wong sing wis nandur ala kudu munduh ala. Iya, yen ngono aku manut. Nah, ning aja salah lho. Ora. Paske Pati Sengkuni aja diplaske ngejelik. Iya. Lara kok diplaske ngejelik? Ora. Mergo kowe sengit karo aku ning saiki adhe wis rukun wis damai, tulung aku turutana karepku ya. Iya. Sik tak ganti sandal. Kena ngopo dadak ganti sandal? Ganti sandal sing regane 5000, pakune entek 12000. Iki kena sirah mesti ajur kumur-kumur. Iki wis tak ganti. Lili. Iya. Wis aku uncalno. Mapano tak uncalke. Aku pada ora ngerti. Lole pripun? Lho sampean kok mboten napa-napa? Lah kula ngerti nek sampean ajeng bales kalih kula. Kula nggawa kampak ketul. Kula kok ora iso sikil sik kaya sampean nggih, Dek Pati. Lah pripun to? Kula mumbul niku kula krasa. Sirah kula kaya abot nika lho. Terus nak gentayang sirahe nang ngisor. Kok abot sirahe nggih, Dek Pati? Mboten ngerti kok. Sampeyan iki wae iso sikil-sikil kula sirahe sik. Ae saben wong niku dhewe-dhewe kok ya. Kula wis tap-tapan kok sirahku kok dadi nang ngisor kepiye iki?
celorot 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 wis pancen setiap apa digawe karo Senyaki mboten ngertos. Pripun Dek Pakai Kurawa ora iso mung ngendani anak Prabu Darawati wangsul mawon napa ndelik teng kiwa tengening bali kambang niki mawon lho menika langkung prayogi lho paman sekuri bapak Drata menika langkung kowe. Boturo. Wonten dawuh nggih. Paman Sukuni, wonten dawuh. Pondo teko bali kambang niku sampean digawe ana apa? Kok pondo tekan bali kambang niku sampean digawe napa kula tak takon karo sampean? Nggih. Ya istenipun aku. Menapa menika? Dipun dawuh dening Anak Prabu Tirudana supados sak mangke menika kula ngedol tindakipun Anak Prabu Baladewa supados sanganipun mungu menika saestu menapa mboten. Lah tegese Yai Prabu Tirudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Tegese Yai Prabu Tirudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Kena apa rembuke Ratu Mandura kok dipaido? Enggak tak kongkonan wong krang-krang kaya sampean nututi karo Baladewa iki pamri apa? Wangsulan. Wangsulan. Lha mboten mangertos, Ger. Kula mboten mangertos ora mau nindakaken kewajiban kemawon. Terus sakniki kula tak takon karo sampean. Napa sing mang tindak ketang bali kambang? Kula tak takon. Kurawa tekan ngendi di paman wis digawe kisruh. Kurawa nang di paman wis digawe geger. Napa sing nang pun tindake teng bali kambang kula tak takon. Dek Patih ngertos, Dek Patih sampean mang ngomong. Kurawa sampun nyobi mungu nindranipun Anak Prabu Ndarawati ning boten kelampah mergi dumadosing peperangan kalan Setyaki. Lah tegese wis gawe geger. Tegese wis gawe kisruh. Kula ora semene karo sampean to. Percaya karo omongane Baladewa, ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ora usah dadak nututi Baladewa, ora usah dadak nyatake kesaguhane Baladewa. Wangsul. Nun. Wangsul. Nun. Ora nanun-nanun. Wangsul. Wangsul mangke kula dipuntukani Anak Prabu Duryudana menawi kula mangke mboten pikantuk jamran nggih. Kula nyuwun pamampunten nek didangu sing akon Baladewa. Pun bali. Nggih. Pun bali. Nggih. Mang bali sakniki. Kula tak mumu ndangi Prabu Ndarawati ora sah ditunggu niku Rawa. Ora sah ditunggu iso sapa? Mang bali. Gelem bali ora? Ora gelem bali glandangi teko. Kanti-kanti. Jumpa basah. Baladewa Ngarepati duwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi. Kuwo Prabu ya rawuh wonten ing bali kambang pun kakang dinutut ing Prabu Duryudana kinen nyoba katrimaning para Sata Kurawa mungu lawan Indraning Prabu Kresna Setyaki, wonten timbalan. Apa pun ngakang uga bakal mbok penggak. Ora mbok keparengake mlebu ana ing jroning bali kambang. Inggih. Ijatosipun dawuhipun Kakang Prabu Ndarawati sinten kemawon. Ning papang pun ngakang iki kadange werda. Pun ngakang kadange tuwa ya Prabu Ndarawati. Inggih. Ayo kowe seminggir. Seminggir. Kowe ana dalan pun kakang tak ketemu karo ya Prabu Kresna ing nedeng tapa brata tak cobane pun kakang. Mau nendangnya Prabu Ndarawati semikir tak akan thank you.
Wirata Pandhawa Tata Kate Wisraya Indriaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang. Oh, walata mung tapa Indra wae lah kok dadi wujud yaksa semono gedene nganti meh mbludak banyuning bale kambang. Iya Yi. Yai Prabu Kresna. Pun ngakang ing mandra ingkang sowan ana ing bale kambang. Yai. Pun ngakang nedya mungu lawan Indra ning Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen siadi ora kepengin diwungu dening sapa wae nanging elinga. Lamun pun kakang kuwi kadangmu werda. Pun kakang kadangmu tuwa. Apa kirane Yai Prabu Ndarawati ora kersa wungu yen pun kakang ingkang mungu nendraning Yai Prabu Kresna. Kresna. Kaya jeneng tangi marang kamurmaning Baladewa. Siadi ngerti yen pun kakang kuwi darbi watak getapan. Siadi ngerti yen pun kakang kuwi darbi watak gampang nesu, gampang murup atine pun kakang. Mula aja nganti netangi marang kamurkaning Baladewa. Siadi wungu. Kresna. Siadi wungu. Yai Prabu Ndarawati. Wah, dah iblis larat. Bramantya nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nalika semanten ngaos dipun sepelaken dening Kang Rayi Ndarawati anggenipun alampah tapa nendra. Ing cipta nata Mandura sigra angliga Kyai Nenggala. Katingal murup epek-epek ing nata ing Mandura. Kajeno bilih Kyai Nenggala badhe medal. Kocap kacarita tanggaping gati nadyan sejatosipun. Amung kantun wadhak parandene sak mangke tinenggan pusaka nenggih Kyai Cakra Baskara. Dupi mulat kawontenanipun nata agung ing Mandurarsa Angliga Kyai Nenggala. Mijil saking kancing gelung Kyai Cakra. Kumiter wonten ing ngiring nata Mandura Prabu Baladewa gragapan medal saking bali kamban nata Mandura. Guh harpe dhewe. Wah pamer kowe Yai Prabu. Dumeh ditunggoni karo pusakamu Kyai Cakra. Nganti brengengen nang kuping mekake kendangan talingan. Suarane Cakra nggone kumiter ning sak ndhuwure Kyai Prabu nggone tapa nendra. Ya. Ora mung tekan semen nggone pun Kakang Budi dawa mungu nendra Kyai Prabu Ndarawati. Sedhela ngas pun Kakang bakal bali marang bali kambang. Yen nganti ya di ora gelem mungu aja klakon dosa aku mentolo karo Yai Kresna. Mambang panlepas lan upamaneka lintang Laya Kusuma yana sumawur Thank you.
Raden Prayitno Smuriris Smuriris Eko Balik Wet mau kula nyuwun priksa kok mboten dipun paringi priksa. Sampeyan ajeng tindak pundi Ndara? Nggih, Den. Kemarang Ndara ajeng tindak pundi, monggo kula dherekaken. Kemarang Ndara ajeng tindak pundi, monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken kemarang Ndara ajeng tindak pundi. Mesti lak ora rukun to. Diwolak-walik ngono. Kakang Semar. Nggih, kula. Mundi dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Lamun aku didhawuhi supaya suwan maring Bali Kambang, ya Bali Makambang. Wis gatosipun ngerti ya Kakang, lamun Koko Prabu Ndorowati dina samengko nedeng nglakoni tapa nindra ana ing Bali Makambang. Mula umbyaing pawarta ing sumebar warata saindenging jagat sapa ingkang keduga lan bisa amungu nindraning Koko Prabu ya kuwi ingkang bakal bisa katondo jroning brata yudha bakal ungguling yudha. Mula kang sangka kuwi Kakang, dina samengko Arjuna diasuwan marang Bali Makambang mbudidaya amungu nglawan nindraning Koko Prabu Ndorowati wondene Koko Prabu Punta Kakang Mas Jodipati opo dine yayi kembar samengko bakal sumusul kelawan lakuku nggon kusuwan ngersaning Koko Prabu Ndorowati Kakang Semar. Semar koten prayetno samure reseko balik ong titiyani gondoyani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti hingga ngoten ampun ngantos kedangon angin sampean kendel wonten ing wana mriki Hawindara digelak tindake kula dherekaken monggo Gus dipun gelak tindakipun monggo Den kula dherekaken monggo Ndara sampean kula dherekaken tindakipun bidal wonten ing Bale Dahar pahit iki lah Bali Bali Makambang anak mojo ning kengkeri Kakang Nayantaka molat moro sang Arjuna Asmana kang kamanungsan Bye.
Yudha Pandhawa tata Gatiwisra Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Kakang Semar kula kananing Koko Prabu Gina laku tapa nindra kaya mengkene Kakang mboten wujud Sinuwundarawati nanging teka wujud yaksa ingkang semanten agengipun monggo Ndara gandeng sampeyan pun dugi wonten ing Bali Makambak monggo kulaturi mbudi daya amungu nindranipun ingkang raka ing Ndarawati gonjang ganjing langit kelap-lapaton lere kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu Koko Prabu sewu sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu dinten samangke kula ingkang sowan wonten ing Bali Makambang pengajap amung dateng nendranipun matuku Kanjeng Koko Prabu sesembahanku Koko Prabu monggo kula aturi midhangetaken aturipun ingkang rayi ing Madukara Koko Prabu Pandhawa mboten saged menapa-menapa menawi mboten adipun ampingi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Riyenen. Rapa sampeyan paring pangandikan ngrepa dhateng ingkang raka. Nuwun sewu. Ginakaken netra batin permana jati sampun ngantos mawi netra lair. Lire piye Kakang? Ingkang raka mboten saged midhangetaken aturipun Ndara Janaka. Sebab apa? Niki ngibarate kurungan niki peksine pun mboten nonton kantun kurungan tok manuke mabur nanti ya ambu Semar ini omong ora cetha cah saiki radong Sasmita kandange kilangan manuk muti madha doya-oya tegesipun niki meng kantun raga sukmane ora ana Ndara Yeah.
merena semubang pangaruna kadine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene dongane engkong lir wuwu sing bene panca kepeto keng ayam wana merak mangu keng pagakan ong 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 mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang narado kakang resi kaniko kutro apa kencong waru doyong pak pak pong buk bolong kali jodih sopo singgawi iya pun api di marmanipun dinten sak mangke kakang rodo ulun caketaken kalian sanggyaning poro jawoto mugian dados neng kawuningan kakang angeng ngeti bile badhe itu mapak ing kodrating jagat ing winastan baroto yudho joyo binangun milo poro jawoto kedah anyerat pepakem ingeng kedah lumampah wontering madyaning baroto yudho nah inge jumbuh lan ngantiko paduka ingeng sampun kulo midangataken pinten pinten dinten ingeng sampun kepengker bile soyanya ketit itu mapak ing perang ageng baroto yudho milo poro jawoto kedah anggadai pepakem yang kedah linampan wonten ing madyaning broto yudho mengatakan kakang wonten ing pepakem ini kokolo wau badi kulo serat wonten ing wedo ingeng nami pun wedo citap soro ingeng sak mangke sampun dipun cawisaken dining pun batolo penyarian ayo jadi lajang sak mangke doyo-doyo kimawon adi guru ingeng kedah paring dawuh kados pun itu mapak ing perang broto yudho sak mangke dan senopati senopati ngapacak wonten ing madyaning broto yudho itu pun adi guru kulaturi paring pangandikan penyarian iya wonten maring ngadawu pukulun waktu dino samengku kita ingin kudu gatekake kelawan apa kang dadi sabda ulun lan kita tulis ana ing jroning wedha citap soro nok-nok ngestaken dawuh sedaya sampun samapta ing gati sawiga ing dhewe mula ora usah dadak walang ati mula diagi kita ndak keparengake maju nggon kita ngabiyantara ana ing ngarsaning kakang resi kanika putra nunamit pasang Kalimantan Bet nepatno ing londone dumawaing nawang tuwang pukulun samangke monggo latri paring dawuh saha ingkang putra pun penyarian sampun samapta nedya nyerat wonten ing pepakem wedha citap soro penyarian muntun timbalan broto yudho jaya binangun yakti ora bakal bisa dibirat sarto ora ana ingkang bisa miradati kelawan kodrating jagat katundha duta pengawaking pandhawa ing kaping telu wis gagar anjabel negara ngastina lan ngendra prasta sakjajane sayekti ing dadi jalaran para pandhawa kudu campuh perang kelawan para sata kurawa nadyan iku kadang pribadi inggih ingkang sepisan ingkang bakal kita serat jroning wedha citap soro lampun para kurawa ngetoni senopati ya kuwi pandhita ing ngetakondha dewa broto ya bismo nalika semono kodrat pus kudu lumaku senopati saka negara utawa saka para pandhawa tanulya kejaba mung senopati pawestri ya kuwi wujud para srikandi jroning pepakem wis kinodrat keparenging dewa begawan Bisma Sirna sarta senopati ning Kurawa gugur dening Wara Srikandi nokno ngestaken dawuh wondene ingkang ngangka sak banjure senopati ingkang pinatah saka negara Ngastina nalika jaba mung nalinduring Mandura Prabu Baladewa wondene senopati saka Pandhawa tanulika jaba mung satring jangkar bumi ya kuwi Atmajaning Siwerkudara Raden Antarja penyarian sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean ngenangi wadana katon
remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiak manaheng gong kocap kacarito dupi sang yang penyari anarswa nyerat senopati saking negari ngestino noto manduro Prabu Baladewa kedadak wonten lanceng seto ingeng kumider kekalangan angi deri sak caketing sang iwang penyarian nalika semanten saya wani abure lanceng seto satemah nyampluk mangsi ambleber wonten madyaning gedha Citapsara angi cali seratan ing nata mandura Prabu Baladewa kaget kadrakasan sang iwang Bathara guru wau Amin asang liman tabib pulun menika mboten saking pokal damelipun ingkang putra pun penyarian kita ora usah dadak rumangsa luput ulun wis ngerti sapa ta sejatine ingkang darbi pakarti ing kaya mengkono moro kita mapanon ing pepungkuran ulun sadilo maneh bakal ana titah ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun penyarian Ya Bala Pandrawa mbiyuk gumulung mangung sireng soto Kurawa ora lidhek ujaring wong dapur ora tenan to Lah apa tumene ngatasé ya kuwi beribraning jagat wujuding lanceng seta lah kok dadi ngene kuat munggah ning kayangan nek tanpa sesinglaning wong kang darbi kekuatan sak nduring titah semanta ora bakal kelakon Narayana inggih kula pulun sukma wicara apa ta darunane dene jeneng kita darbe pakarti kaya mengkono pulun mugi dados ning kawuningan ingkang badhe kasrat wonten madaning Weda Citapsara inggih menika nalindring mandura mengsah anak kula pun Antarja samangke saenipun mboten sisah dipun srat wonten ing telenging Citapsara lirik kepiye Kresna jalaran kodrat wis ora bisa diwiradati nata mandura tanon ingkang bisa nandhi kejaba amung satriya ing jangkar bumi si Antarja lamun kita darbe panyuwuning kaya mengkono apa kira-kira kita bisa murba lawan nata mandura apa dene satriya ing jangkar bumi si Antarja menawi menika dhawuh paduka ing pangadipun kula sendika namung kemawon kula wonten pitumbasipun pitukane apa menawi paduka pulun pasrah dhateng ing wayah pun Narayana inggih pun sukma wicara supados sak mangke kula murba dhateng kawontenanipun Kaka Prabu Mandura miwah Antarja anak kula menawi kepareng Citapsara kula suwun kinaya pepakem patokanipun ingkang wayah pun Narayana anggenipun kula minangka dados pujangganing Bratayuda pulun Kakang rada kados pundi? Sing mau wicara iki njaluke aneh-aneh wae. Ah monggo dipurbawasa nang Asta Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Narayana, iki wonten dawuh. Apa ingkang dadi panjaluk kita ulun udaneni? Nanging ulun uga njaluk pitukon. Pitumbasipun menapa? Gandheng jroning Bratayuda wis ora ana ingkang bisa bali urip meneh. Aja kongsi kita tumindak ingkang ora prayoga sekar wijaya kesuma ulun suwun monggo kula aturi nampi wangadi pulun Weda Citapsara wis kita tampa
nanging kita mbuyaken mblenjani lawan janji kita. Lamun kita ingkang wenang murba masisa lawan Nata Mandura apa dene si Antarja, nonton ngestaken dawuh. Kanthi kaya mengkono ulun paring dawuh lamun kaya wis rampung kasutapan kita nggon kita ana Kutapa Nindra. Jumbuh lawan apa ingkang kita suwun lan jumbuh lawan apa kang dadi gayuhan kita. Bali marang Bali Kambang. Kresna ing kono bakal katondo sapa ingkang bakal lungguh ing Bratayuda. Kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Lakune lekas Lukita Lena teng kidung Sukma langgeng Kakang Sukma Wicara kula ngupadi lan panjenengan bot-bot ing gone pun Kakang duwe rasa tresna kelawan kadang-kadangku para Pandhawa nganti tak lewangi ketayalan ngupaya wedha Citapsara pepakem Bratayuda ing pangajap bisa gawe srana ungguling Bratayuda para Pandhawa menapa sampun pikantuk damel Kakang Sukma Wicara pangestumu pamujimu wis entuk gawe Sukma Langgeng monggo kula dherekaken kundur wonten ing Bali Makambang. Pun Kakang ora nedya kundur saiki menawi boten purun kula peksa. Lho kok ngono, monggo kula aturi kundur Kakang Sukma Wicara wonten ing raga panjenenganing mapan wonten ing Bali Kambang Kakang Sukma Wicara. Yen dados ning ngawuningan sampun dangu anggen kula ngarantu anggen paduka nglampahi Tapa Nindra. Kaka Prabu sampun winanci jangan dika kaka prabune wong anggenipun nglampah Tapa kaka Prabu. Wah. Wah. Thank you.
kala narepa Kresna tan tulusa mring sang Resi Jahnawi Suta. Yayaji, sewu-sewu ngalamatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos anjalari paduka sak ngedang kethayalan rawuh wonten ing Bali Ambang. Koko Prabu, Pandhawa mboten badhe saged lumampah. Pandhawa mboten badhe saged kumrembyah astanipun menawi mboten saking maduka Kanjeng Koko Prabu. Mila sak mangke Koko Prabu kula suwun sampun ngantos tebih-tebih kalian para Pandhawa kedah tansah angampingi dhateng Pandhawa Koko Prabu. Wah, clitheng kakangku. Aja nganti kowe lunga saka para Pandhawa. Iki wis nyaketi tumapak ing perang gedhe. Syukur dene jlamprong wis bisa mungu nendraning Mbak Clitheng kakangku. Wah, padhang trawangan pikire para Pandhawa. Yayi, Werkudara, Arjuna, jumbuh kelawan ingkang wis sumebar warata, sapa ingkang bisa mungu nendraning pun kakang Yayi Janaka? Ya kuwi ingkang bakal ndak dombani ana ing perang gedhe Bratayuda. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya ya Janaka. Mundura. Wonten menapa? Ana rembug ing bakal ndak rembug kelawan si Werkudara. Koko Prabu laturi paring dawuh, kok sik to mengko gampang. Nggih. Dara, nggih. Gone pun kakang nglakoni tapa nendra iki sejatine mung gedhene rasa tresnaning pun kakang lawan para Pandhawa. Gandeng pun kakang wis bisa mangerteni ento perang Bratayuda kuwi ora bakal bisa diselaki tetep kudu lumaku. Wah, iya. Tumulipun kakang nglakoni tapa nendra. Iya. Apa ta wigatine pun kakang mung kepengin ngerti pepakem jroning Bratayuda ingkang wis diserat dening para Jawata. Lan ngerti ya? Weda Jetapsara wis ana ing tanganing pun kakang. Pun ngakang ing mangerteni lumaku ning kodrat lumampah ing Bratayuda. Senopati sapa ingkang bakal maju lan mungsuhe sapa mengko pun kakang wis ngerti. Wah, syukur yen to kaya mengkono. Werkudara, nggih. Mora coba saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Jroning pun kakang sowan marang Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nalika semana pancen pun kakang tumindak ingkang ora sak mestine. Pun kakang membo lanceng seto tumuli nyampluk mangsi ingkang kinarya nyerat Sang Hyang Penyarikan ana ing jroning Jetapsara. Apa to sababe dene pun kakang kudu tumindak kaya mengkono merga yen to nganti seratan kuwi mau serat ana ing Jetapsara sayekti Bratayuda ora bakal bisa rampung gedhe-gedhene Pandhawa kalah. Sebabe apa? Sebabe Syadi bakal tak paringi priksa. Sebabe mergo senopati negara Ngastina ya kuwi Kakang Prabu Baladewa. Lah senopati saka Pandhawa ya kuwi anakmu si Antarja. Tumulil seratan kuwi mau kudu ilang mergo ketumplakan mangsi ingkang tak sampluk nalika pun kakang mujud lanceng seta. Ya. Dara, pun kakang entuk pangapura ning Sang Hyang Manikmaya nanging pun kakang sinampiran kewajiban ingkang ora enteng. Kewajiban apa? Kewajiban pun kakang kudu murba kelawan Kakang Prabu Mandura lan si Antarja anakmu. Mongko dawuh ing Sang Hyang Jatimurti. Yen nganti iki mengko aku ora kelakoni tegese pun kakang nyidra ing janji lan para Jawata. Pandhawa bakal tumpes jroning Bratayuda. Ora sah mbok kalang-kalang. Tegese piye? Apa yang kudu mbok tindakake? Antarja kudu dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa tegese Antarja kudu mati Werkudara. Wah. Oh.
aku bareng kowe paring pangandikan sing kaya ngono. Antarjo kowe anakku. Kena ngopo? Kudu mati sadurunge Bratayuda. Bola-bali Antarjo matur karo aku yen pengen dadi senopati, pengen labuh karo wong tuane. Nanging kena ngopo garis sing pesthi Antarjo kudu kaya ngono? Werkudara, kusik to. Sabaro. Ya bener. Kowe tak kandhani ya jroning Bratayuda mengko kuwi kowe ora ming nemoni patine anakmu, ning bakal nemoni patine wong pirang-pirang. Ing sak temene kabeh mau nabet ana ing rasamu tresik wong-wong sing kok tresnani mengko bakal gugur ning Bratayuda. Ngono apa kudu Antarjo? Werkudara. Siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kuwi diasta dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Menungso mung sak derma nglakoni. Digadang-gadang kaya ngapa? Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Ana merga sing gawe urip, dene kowe mung dititipi momong karo sing gawe jagat. Yen sing gawe jagat wis njaluk bali, kowe bisa bangga apa aku tak takon? Kelingan ora? Patine Stijo Bumanara Kasura. Patine Samba. Anak-anakku sing tak gadang-gadang kudu tekaning pati mergo aku weruh kelawan kodrat ing kudu lumaku kelawan si Stijo apa dene Samba. Ning apapun Kakang tau getuni. Apapun Kakang tau gelo karo sing jeneng kodrat ora. Mergo aku mesti nampa karo kahanane. Aku nampa karo kahanan, aku nampa karo apa sing digareke sing gawe urip. Yen kowe ora nampa karo sing digawe sing gawe urip, apa kowe iki ngungkuli panguwasamu karo sing gawe jagat? Ora caturan. Koko Prabu. Dados pundi lelampahan menika, Yayi? Kula ngertos kodeng manahipun pun Werkudara. Kula ngertos kados menapa gempalipun manahipun Werkudara nanging menika mangke badhe wonten tetamba. Sarana lumerek ing wanci. Sarana lumerek ing wanci. Kula suwun kanthi sanget Arjuna. Wonten paring adawu. Dandanana atine kadang mutuwa. Aja mengpun Kakang dhewe. Yen kabeh dimbroke pun Kakang, sapa sing bakal ngewangi nam-nam perkara iki? Yayaji, kula nyuwun supados Yayaji keparenga angareh-areh dhateng marahipun Werkudara. Kula badhe ngleksanaken dawuhing Jawata. Koko Prabu, borong sailan botenipun lelampan menika dhateng kaduka Kanjeng Koko Prabu. Wangkara kinggen lir manguswa kang layon denyolang kang memanise wadanani lolayu kumeku jamrah nyomaratani parang ngaturaken sembah abekti kula kunjuk wa iya iya ngger tak tampa pengestu ning wakmu ing Darawati Tampanono kula mending ngejimat paribih dayan ana ing kasantosan melang-melang dadamu celaprang bringosmu sira kula saka ngendi nderekaken dhateng pundhen Pandhawa rawuh wonten ing Bali Makambang amung dhateng kasutamanipun Wai Ndwaraka dadi sira wis nderekke pundhen Pandhawa wiwit saka negara Ngamarta kasinggihan mekaten
awit pengajaping manah kula sampun ngantos kantun wonten ing peperangan Bratayuda kula kedambelani. Dhateng pundhen kula para Pandhawa bagus pancen pengajaping kabeh. Lancur-lancur Pandhawa klebu Gatotkaca Abimanyu lan sak piturute kabeh kepengin madhet minangka senopati ambelani marang para Pandhawa. Ateges anak ingkang bisa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuane kasinggihan mekaten. Wonten menapa dene Bapak Prabu merpeki dhateng kula? Antarja wonten timbalan. Mara coba pitakon ning wakmu ing Darawati iki wangsulana. Nggih. Wonten pandangan menapa? Upama Bratayuda kuwi dadi sira kula duwe pengajap Pandhawa menang apa kalah? Kenging menapa paduka ndhawahaken pandangan ing kados mekaten? Sampun satrepipun menawi kula menika nggadahi kegayuhan pepundhen kula para Pandhawa saged aningkes para Sata Kurawa. Kurawa satus cacahe dibelani para Nalindra Nerpati ing padha sarembug kalawan Yai Prabu Duryudana. Pandhawa mung 5. Apa kira-kira Pandhawa bisa menang? Menawi pundhen kula Pandhawa sak mangke njagokaken pun Antarja minangka senopati wonten ing marang wadaning Bratayuda. Kula sagah aningkes pestakanipun pundhen kula para Sata Kurawa. Kosek to. Kurawa kuwi ora wong loro saudan telu saurupan ning wong digdaya. Wo. Kula sampun pinaringan daya kekiyatan saking Kanjeng Eyang. Wujudipun walulangipun Kanjeng Eyang ingkang kula agem menika mboten tedhas menapa kemawon. Saha kula menika gadhahi kekiyatan sinten tiyangipun mboten sah abenajeng perang kaliyan pun Antarja. Menawi telapak ibnum suku menika kula dilat tartemtu tiyang menika badhe jengkelang dados kuwondo wiladalah. Apa kuwi nyata? Menawi dipun pitados kula trimbuktekaken kula sagah wewaku wiladalah. Maraja boyen pancen kaya mengkono tegese sira kula wis pantes minangka dadi senopati. Lah saiki aku tak takon wonten pandangan menapa malih. Upama ta anakku Jangkar Bumi kuwi kapuping Rana Madyalaka tegese mati jroning peperangan. Apa kowe ikhlas? Inggih. Sampun kula udhakaken jiwa raga kula ikhlas. Nadyan kedah dados tabuk tawuring peperangan Bratayuda menawi menika kagem kemenanganipun para Pandhawa kula sagah. Antarja wonten timbalan. Tembungmu mau dudu wangsulanmu lho. Detik wangsulan kula dados pundi? Tembungmu mau dudu wangsulan pitakonku. Apa kowe jroning perang mengko tekaning pati kowe ikhlas nanging kowe matur lawan aku? Nadyan kula dados tabuk tawuring ngaprang kemenanganipun para Pandhawa kula ikhlas. Tegese yen patimu iku dadi srana kemenanganing para Pandhawa kowe ikhlas? Ikhlas lahir batos. Lahir batin, lahir batos. Kanjeng Prabu. Mboten badhe kula mingkuh, mboten badhe kula ndadak gadahi raos awal sarta anggrundel. Lahir batos kula mboten badhe gadahi raos menapa-menapa. Ikhlas kula manjing alam pamancak. Nanging Pandhawa kedah unggul wonten ing perang Bratayuda jaya binangun. Anakku nggir wonten. Oh. Jroning pun watapa sayektipun wa sowan marang Sang Hyang Jagat Kirinata. Mongko nalika semana pun wa kepengin kedunungan pepakem Jitapsara. Wedha Jitapsara pepakeming Bratayuda. Lah ngerti yo. Tak blakake wae ora bakal tak tutup-tutupi. Nalika semana aku weruh Sang Hyang Penyarikan nedya bakal anyerat Senopati Ngastina lan Senopati Pandhawa. Senopati Ngastina kuwi awakmu ing Mandura, Senopati Pandhawa ya kowe Kulup Antarja. Ya ming saka emanku. Yen nganti sira Kulup Antarja kuwi dadi senopati satemah Bratayuda kuwi ora nganti telung kedheping paningal. Kurawa tumpes kelor tanpa sisa. Klebu wakmu Mandura mesti bakal tekaning pati mungsuh kowe. Tegese dewa ling gawe kodhat utawa ling gawe pepakem mau wis ora ana gunane. Inggih. Mula tumuli tulisan mau ndak tumplaki nganggo mangsi srana pun wa mimba lanceng seta.
tumulipun mobil entuk kewajiban saka Sang Hyang Jagat Girinata. Bakal ora ana dumadining senopati saka Mandra lan Jangkar Bumi, nanging aku kinen murba lawan kowe Antarja, tegese karepe dewa aku kinen gawe srana. Kowe aja nganti melu Bratayuda. Kowe aja nganti melu Bratayuda, yen perlu kowe kudu sirna sadurunge Bratayuda kinarya kemenanganing para Pandhawa, Ngger Antarja. Menawi sampun paduka ngendikaken menika babar pisan boten dados gogrok manahipun ingkang putra ing Jangkar Bumi. Malah kula bombong, malah kula remen menawi kula saged dados sarana kamenanganipun pundhen kula para Pandhawa. Menawi jengan dika Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten saha menika dawuhipun Sang Hyang Manikmaya sesembahanipun para titah. Benjang menapa anggen paduka badhe nglebur jiwa raganipun Antarja. Antarja, dikaya ngapa pun ora bakal mentolo yen to tumindak kaya mengkono. Aku ora bakal bisa, aku ora bakal tekan atiku yen aku kudu murba lawan urip mung Ngger Antarja. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten mentol, kula ingkang badhe dados rana, kula ingkang badhe pados rana sepados sak mangke kula saged netepi dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken. Antarja, sranane kepiye? Sranane kepiye? Paduka sampun ngantos kodeng penggalih paduka. Kula sampun nate matur bilih kula nggadahi kekiyatan. Ingkang kekiyatan menika mboten dipun darbeni dening sinten kemawon. Wo, kulatihan jurung dateng dungo pangestu paduka Prabu. Dinten samangke kula nedhian dilat dateng tapan kula piyambak. Kula ikhlas, ingkang putra ikhlas manjing alam pamancak manjing wonten ing loka boko. Nanging menawi samangke Pandhawa mboten unggul krana sampun kula dados korban kinarya tabuk tawaring abrang, kula badhe anutuh dateng Bapak Prabu Ndarawati. Kula aturi mirsani wae. Tingkem Kang Netra nata ing Dwaraka, Sang Prabu Sri Bathara Kresna nyumulupi gilang-gilang kuwandaning Sang Antarja. Sigra sedhakep nalika semanten awit dayaning nata ing Ndarawati. Temali cal musna sakraganing Sang Antarja manjing alam kasuwargan jati. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lawaton lir kencang ing risang mawe gandrung Kresna. Wah syukur Yayi, dene Syadi wis bisa wungu saka nggone nglakoni tapa. Ngertia pun Kakang wis bola-bali sowan ning bali kambang, nanging gagar wigar ora iso mungu marang Lindra Yayi Prabu Ndaraka. Dina samangka pun Kakang melu seneng dene Syadi wis bisa wungu saka nggone nglakoni tapa. Kresna,
Baladewa pengawakan ing Prabu Duryudana. Dina samengko si Adi tak boyong marang negara Ngastina. Ayo manunggal kalian Yai Prabu Duryudana andombani para soto Kurawa nggone bakal anapak perang gedhe Bratayuda. Kok Prabu? Kula nyuwun mapunten. Ingkang saged mungu dhateng nindranipun ingkang Rayi Ndrawati menika para Pandhawa. Mila kula nyuwun mapunten menawi kula paripaksa mboten saged. Mestu padha dhawuhipun Maduka Kanjeng Kakawu Prabu. Lho. Kusito, aku ki sapa? Paduka kadang kula werda. Lah, gene kowe iki ngerti yen aku iki kadangmu. Aku kadangmu tuwa. Mesine kowe mbangun mitra lan dhawuhing kadang werda. Aku iki gantine wong tuamu. Apa sare dhawuhing kadang werda si adhi kudu mbangun miturut? Nuwun mapunten. Menawi sagedhakan menika kula mboten saged ngestu padha dhawuhipun Kakawu Prabu. Lho, Kusik, kowe wani arupan Kakang. Mboten ateges wani, nanging kula langkung ajrih kalian pidendaning dewa ingkang badhe kula tampi menawi kula wantos nerak pacak nerajang perbatang. Kresna, kowe aja nang tangi kamurkane Baladewa. Kowe aja nang tangi kamurkane Baladewa. Kowe tak bayone Ngastina gelem apa ora? Ora gelem aja nglakon dosa ora rudo mari bungsu. Waduh. Janaka keparat. Lah kok dadi kowe wani karo pon Kakang? Hmm? Kowe nelabung pon Kakang tanpa taha-taha. Tanpa nganggo tata krama kowe ngantem marang nata mantura Prabu Baladewa. Kowe wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apa? Ayo! Panas maring jajaran iblis larat. Wis ora ana tanceping tata krama karo dulur tuwa. Kowe wani karo Baladewa ya. Ditemtoke dina iki. Baladewa mbelani Kurawa. Ora sudi aku mbelani Pandhawa ya wani karo wong tuwa. Hei, Janaka. Ora minggat clorong alugara jeblok metu pate. Laheng mastu nama sidam sakaring bawono langgeng Baladewa kebangeten nggon kita duwe watak sesongaran kebangeten nggone kita duwe watak gumendhung kumalungkung dupeh ngasta pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila nganti pusaka kita tu mancep ana ing bumi Baladewa bumi ingkang tansah nampa apa kang dadi tingkah laku ning titah teko mbok kula sora nganggo hawa panas sing kang kaya mengkene. Muga-muga Jawata kabeh padha neksani. Apa ingkang dadi pitukane yen to kita wis gawe sengsara bantara ing wujud dadi duwe rasa panas sing kaya mengkene. Seksenana jagat saisine. Lamun pati kita besok bakal kejepit bumi pitu. Aduh, eh Kresna mati aku to. Aduh mati aku. Kresna mati aku Kresna aku tulungono aku tulungono Kresna iki lha kok dadi kaya ngene kahanane teko sengsara timen patiku besok Narayana aja meneng wae aku tulungono kaya aja klecam-klecam guyang-guyu aku tulungono mangke rumiyin to kok Prabu menika kenging menapa Kresna mati aku
nalika semono aku perang karo Janaka. Sajake Janaka mbelani karo kowe lan awal yen to kowe tak boyong marang negara Ngastina. Saka gempunging rasaku aku nglepasake Ki Ayak Lugara. Alugara tu momo ning Bantala ana geni murup ingkang metu pangandikane jarene dewaning Bantala. Nyepatani karo aku yen to aku sesuk matine jebet bumi sapitu Kresna. Aku tulung ana Kresna aja meneng wae Kresna. Bincang Malik menika sampun ngantos sumongah sesongaran. Petu tak tapuki sandal cangkemmu kowe. Are ndi kok? Are metu. Rasah. Engko ndak wektune saya wengi. Aku arep ndagel, Tru. Sandagel wis ora ana. Tiyang sesumungah sesorangan menika pikantukipun inggih ngaten menika. Kula nyuwun mapunten, bumi menika lepatipun menapa? Bantala menika lepatipun menapa? Menungso menika anginipun nyikara dhateng bumi menika sampun sak pikajenganipun piyambak. Ning apa tahu bumi menika protes? Kok kowe nganggo protes bareng to? Tahu tante bumi menika sambat. Mboten nate. Malah panjenengan dawaken Ki Ayak Lugara ngantos Bantala umuk. Mila mboten maneh. Menawi kedah mekaten rampanipun. Aduh mati aku. Menika mboten saged dipun selaki kedadi nampan kok. Ah, mati aja. Aja Kresna, aja kaya ngono. Menawi paduka Kanjeng Prabu sampun ndedodo ing kalepatan wonten pitumbasipun. Pitukane apa? Kok Prabu kedah ndanakaken sedaya Brana Picis negari Mandura menika dhateng para kawula sak negari Mandura langkung-langkung tetiyang kang boten gadah kawula ingkang keserakat gesangipun kedah dipun paringi dana saking negari Mandura ngantos telas. Lho. Nganti entek inggih. Lah aku piye? Sagah ngono mboten, nek mboten sagah, ha iki sampun monggo. Sedo panjenengan dipun jepit bumi sapitu. Wah, iya, ya wis ikhlas. Negara kuntek ora apa-apa ning aku slamet pati kok aja dipet bumi sapitu Kresna. Menika ingkang nomor setunggal dene ingkang salajengipun Kakang Prabu mboten kenging kondur. Lho, ora bali mboten. Lah terus pun Kakang kudu menyang endi? Kakang Prabu kedah gedhekaken kasutapanipun. Lereh kalendranipun mapan wonten ing inggih menika ing winastan Cemara Sewu inggih Ngrojokan Sewu. Alampah Brahmana. Laku dadi pendhita ana ing Grojokan Sewu ya Cemara Sewu inggih. Suwene kula mboten saged ngaturaken. Mangke menawi sampun wonten sasmita saking dewa kedah jugaranipun dados Brahmana inggih menika wancinipun. Waduh, lha pancur arep pirang taun? Kudu pirang taun nggonku mapan ana ing Grojokan Sewu? Kula mboten saged matur. Namung saka menawa mboten. Menawi mboten inggih sampun panjenengan sedanipun badhe dipun cepet bumi sapitu. Aduh, aduh Kresna. Lah kok dadi pungkasaning lakonku kudu kaya mengkene sing tak lakoni ya. Ya wis ora dadi ratu ora apa-apa aku tak Brahmana ning Grojokan Sewu. Aku njaluk pamit ya Kresna. Ning tenan to matiku ora dijepit bumi sapitu. Mboten menawi kok Prabu leksanani mulo dados satriku ning ngraying Ndarwa. Aku njaluk pamit aku tak pujah saya. Oh, aduh. Yopo, mun timbalan Rama. Kowe tak paringi kewajiban ya ngger. Inggih, paringipun tunggunen wakmu ing Mandura. Inggih. Aja nganti wani sarta aja nganti bisa metu saka pertapan Grojokan Sewu ya Cemara Sewu. Nok-nok. Astamu ingkang wis tak rajah
nganggo Kyai Cakra Baskara kuwi dadi pusaka. Inggih paringipun yen wakmu Mandura ya wakmu Baladewa sumengko kepengin metu saka Grojogan Sewu ya Cemara Sewu. Tebaken dadane nganggo astamu ingkang wis tak raja. Sayekti mesti ora bakal wani metu saka pertapan Cemara Sewu. Kula nyuwun beda dinten menika sing ati-ati nggir anak Gusti apa. Doro mantenging netramu lawan pun ngakang sajake si Adi kaya isih ora trimo. Nadyan kaya ngopo ngrunjaling atiku kan trimaning pikirku naing kabeh nelakon wis kelakon upama tak getunono wis ora ana gunane. Wah durung dadi Bratayuda anak loro sing wis ora ana. Wis to percaya lawan pun ngakang yayi kabeh mau pinesti marang kodrating Wang Mahanasa lan kowe tak kandhani ya donya iki ora ana ingkang sak teruse bakal dadi siji sing mestine wong loro mesti ora keteng besok mbok kapan wancine mesti bakal kelangan siji sing wong telu mesti bakal kelangan loro semono kok sing wong telu mesti bakal kelangan siji ngono kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa yo ditresnanana kaya ngapa yen Gusti wis paring kodrat kudu pisah kuwi sewu jalarane menungsa mung sak dermo nglakoni. Wah iya ngestoke dawuh tak singkirke Kurawa dampyak-dampyak akeh banget Werkudara nggih ora usah dadak mbok singkirke Eyang Prabu Ngestina kae wis blereng marang akeng Wadyabala nalika semono ketemu kelawan pun Kakang lan kepengin boyong nglawan pun Kakang. Tumulipun Kakang nyipta saka ron godhong aking ing akeh. Tak cipta wujuding Wadyabala. Eh Prabu Ngestina tak kon milih antaraning wong siji nglawan wong sewu. Tumuli Pati Sengkuni milih wong sewu ora san dadak kuwatir. Wadyabala ing digawa Yai Prabu Ngestina akeh semono kae engko nek tekan Ngestina dadi godhong meneh Werkudara.